Kalau kita sudah mampu membuktikan sendiri, maka pernyataan yang ada di dalam kitab suci itu kita sebut kebenaran. Para spiritualis adalah orang-orang yang sudah bisa membuktikan kebenaran yang ada di dalam kitab suci itu lewat mengalami kenyataannya. Sedangkan orang-orang agama baru mendengar pernyataannya. Orang-orang beragama itu baru membaca pernyataan-pernyataan yang ada di dalam kitab suci. Itu baru pernyataan-pernyataan. Dan pernyataan itu belum dianggap benar kalau belum dialami sendiri ya. Iya, kalau yang misalnya mengatakan api itu panas, itu kan pernyataan. Ya. Kalau orang itu belum pernah melihat api atau belum pernah menyentuh panasnya api, ya jelas gak tahu di mana letak kebenarannya pernyataan dia. Kalau orang itu sudah menyentuh panasnya api, baru dia akan mengatakan pernyataan yang tentang api itu benar. Iya, iya. Ini kebanyakan orang nggak tahu yang dimaksud kebenaran. Seolah-olah kitab suci itu sudah kebenaran. Belum. Kebenaran dalam Al-Quran itu adalah pernyataan yang ya menjadi kebenaran bila kita sudah mengalami apa yang dinyatakan oleh Al-Quran atau apabila kita sudah mengalami kenyataan yang dinyatakan oleh kitab suci, itu baru kebenaran yang baru kebenaran. Bismillahirrahmanirrahim. Tosin Allah alamu bimuradihi bidzalik. Uta Allah ingkang langkung pirsa kelawan kersane Allah bidzalika kelawan awal surat Tosin niku. Maksudnya maknane tilka ayatul Quran. Tilka uta mengkono-mengkono kabeh hadil ayatu tegese utawi ikhlas pira-pira ayat. Iku ayatul Quran, iku pira-pira ayat Quran. Ayatun tegese pira-pira ayat minhu kang saking Quran. Wa kitabin lan ayat sangka kitab mubinen kang jelasno. Mudhirin tegese sing jelasno lil haqi maring barang hak. Maksudnya fungsine barang hak to hakikate barang hak minal batili dijelasno sangka barang batil. Utai dawa wa kitabin atfun dadi ataf bisia dadi sifatin lan nambahi sifat. Maksudnya mubin wa kitabin niku maktuf terus mubinen sifat. Wa ta kitab wa iku hudan dadi petunjuk hadan tegese dadi petunjuk minad dhalalati saking kesesatan. Wa busyra lan utawi Quran iku dadi berita gembira lil mukminina kedhe pira-pira mukmin. Ilmu musaddiqina tegese kang benerno kabeh bihi bil Quran. Jika ibu bunga bil jannati kelan mlebu swarga. Alladzina rupane wong akeh yukimuna kang lakoni sapa ladina salat ing salat ya tuna tegese nekani sapa akeh biya kelan salat. Oleh nekani ala wajia ing atase carane salat, ala wajia sesuai kaifiyah salat. Wa yu'tuna lan nekani sapa ladina ayutuna tegese maringi sapa ladina zakat ing zakat. Wa hum halate wong akeh bil akhirati lan akhirat hum ya ulaika yuqinuna yakin kabeh. Ya alamuna ha tegese ngerti sapa wong akeh ha ing akhirat bil istidkhali kelawan njupuk dalil. Wa idalan den balani apa hum lima kron perkara fusila kang den bisa apa bena antaran mubtada wa hum wa bainal khabari lan antarane khabar rupane yuqinun. Innal ladzina satamna wong akeh la yu'minuna kang ora iman sapa ladzina bil akhirati lan akhirat. Iku zayyanna iku maringi pepaes ingsun lahum kedue ladzina. A'malahum ing ngamal-ngamale wong akeh qabih kata sing amal sing elek. Bitarki bisyahawati kelawan nyusun syahwat. Bitarki bisyahawati kelawan nyusur syahwat. Hatta ra'auhat sehingga ningali sapa ngakeh ing syahwat ditingali hasanatan ing apik. Fahum mengkote wong akeh ya amaguna iku dadi bingung, maksudnya dadi ragu, dadi bingung. Cara ki kuno maknane miter-miter sapa ngakeh. Ya tahayyaruna tese bingung sapa ngakeh. Likub khiha krana eleke amal indana mungge kita Allah. Ulaika temen kono-kono kabeh ulahum tetep kedhe ulaika lahum suul adzab utawi siksa sing elek. Asyadduhu tegese bangete eleke adab fi dunya ing dalam dunya. Rupane al-qatlu
tegese dipateni, mesti nak perang kalah dipateni. Wal asru lan den tawan. Wa hum halite wong akeh fil akhirat ing dalam akhirat hum ya ulaika wa akhsaruna ku sing gedon kabeh. Lima sirihim krana dadine kabeh lan nari maring neraka al muabbadati kang den langgengno alihim ngatasé kabeh. Wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wa innaka lan sak temne sira Muhammad khitabun te dawuh innaka dadi khitab den Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi didhawuhi pangeran latulaqqa yektine den kei sira Muhammad al-Qur'ana ing Qur'an. Manane ilqa yulqa tegese den tumibakno apa Quran alika ing atase sira bisyiddatin lan repot kelawan berat. Quran itu diturunno kowe Muhammad itu berat banget miladun hakimin saking sisi Allah kang bijak amin inti hakimin. Tegese saking sisi Allah sing banget bijake alimin tur zat sing pirsa fi dzalika ing dalem kono-kono kabeh. Uskur isqala Musa li ahlihi inni anastu nar. Uskur inga sira Muhammad iskola nalikane dawuh sapa Musa li ahli maring keluargane Musa. Zaujatihi tegese bojone Musa. Ing damasirihi nalikane lumakune Nabi Musa, ing damasirihi tegese nalikane lumakune Nabi Musa. Lumaku min Madyana saking daerah Madyan, Lumaku ila Misra maring daerah Mesir. Dawe ini anastunaro. Ini satu menit ingsun. Iku anastu, iku ningali ingsun. Naron ing nar. Absor tu tegese ningali ingsun min baidin saking ado ingsun ningali naron ing nar. Ing cahaya, cahaya saatikum. Bakal nekano ingsun kuming sira kabeh menawa saking nar bi khobarin iklan berita yang halitoriki saking keadaane dalan. Wa kana lan ana sapa Nabi Musa qadallah teman-teman kesasar sapa Musa ing Torik. Au atikum to ningali nekano ingsun kuming sira kabeh bisihabin. Kelawan bulat-bulatan utawa napa mawa cara Jawa maknane wawa kobasin kang murup. Bil idhofati klan idhofah. Bisihabi kobasin lil bayan iklan bayan. Berarti sebagian kira atikum bisihabi kobasin wa tarkihalan tinggal idhofah kados kira kita atikum bisihabim kobasin esalatin naren tegese sak bumuane geni firok sifati laten ing dalem dhuwure sumbu napa cara mriki sing pol dhuwur niku jenenge sumbu nggih pokoke sing kena geni lho jenenge napa sumbu awudin utawa pas dhuwure kayu nisbate naga napa dilah teplok nggih napa kayu. Alakum nono sira kabeh utas saluna iku iso gawe penghangatan sira kabeh niku saking dingine. Dingin pas niku. Wa ta'u teta ubadalun dadi genti minta iftial saking ta'i wazan iftial. Min soliya binar bikasril lam wa fathiha sola binar. Manane tastadfiuna tegese amrih. Napa manane nggih? Gawe anget-anget sira kabeh. Maksudnya nek ana geni paling gak misale rantuk berita ndadekno anget minal bardi atau minal bardi saking rasa dingin. Falam maja'aha nudiya amburi kaman finnari wa man kholaha wa subhanallahi rabbil alamin. Pun kalau terangno guys, kalau sekali-kali nerangno masalah awak itu suar. Awak itu suar itu sing masyhur iku alif lam mim ya awal napa? Baqarah. Terus napa malih? Alif lam ra. Terus alif lam mim ra. Terus Yasin, Toha, Ain, Sin, Qaf, Hamim, Kaf, Ya, Ain, Sod, terus Nun, Qaf, ya sekitar nih. Ada banyak perdebatan ulama yang menurut saya sebagian itu harus kita benarkan. Meskipun sebagian itu ya hanya akal-akalan, tapi sebagian saya percaya ya. Misalnya ngeten nggih, kalau tafsir Jalalain itu jenenge tafsir cari aman. Soale angger ngono ngendikan Allahu alamu bimuradi bidzalik wis mulai ngarep nganti nguri. Sampai sing maca bosen sampai muni ngene santri sing elek-elek. Pun suwe Mbah Allah langkung pirsa. Perkara angger ngono di Allahu alamu bimuradi bidzalik. Maksudnya serau sanjenengan kandhani mun ngertos nek Allah langkung napa. Tapi sebetulnya Imam Suyuti di luar Jalalain itu punya banyak karangan kitab besar, termasuk Majma' al-Bahrain. Belum ada tafsir sebesar tafsirnya Imam Suyuti, jadi Majma' al-Bahrain.
Nah, tapi alhamdulillah saking besarnya nggak ada yang punya. Jadi akhirnya duitnya nopo Jalalain. Soalnya regane jutaan ya wis Jalalain ora paham mau menemukan nopo Majmu'ul Bahrain. Tapi sebetulnya bisa dinalar begini. Menurut mukaddimahnya tafsir atau dari begini komentar beliau. Wa minal abasi akan dianggap main-main dan tidak serius jika satu lafaz atau kalimah itu nggak difahami sama sekali oleh manusia. Karena normalnya Quran itu orang kafir pun paham. Nah, ini peringatan kanggo santri-santri sing ngaji teng mriki. Normalnya orang kafir pun itu paham Quran. Karena nanti orang kafir-kafir Mekah dan Madinah di antara kesalahan mereka adalah karena tidak mau angen-angen Quran. Loh, ketika Quran turun itu kan keadaan manusia dalam keadaan apa? Kafir. Ya dalam keadaan apa? Kafir. Berarti mukhatabnya zaman itu kebanyakan ya orang apa? Kafir. Jika Quran itu asumsinya bisa difahami orang kafir karena pakai bahasa Arab dan mukhatabnya orang Arab, maka harus ada maknanya di luar makna murad. Harus ada maknanya meskipun di luar makna murad, makna yang dikehendaki. Itu gua cocok. Gini mau niat ngaji Quran ya, jenengan kudu siap mikir serius. Jangan Arab janji swarga ancaman apa neraka. Contohnya ngeten ya. Kalau contohnya sing real tentang hadis-hadis sahih. Walid niku musuh besar Nabi. Umar bin Khattab zaman niku nggih musuh besar sinten? Kanjeng Nabi. Terus ada Abu Lahab, ada Abu Jahal. Yang paling terkenal sastrawan Walid bin Mughirah. Bapaknya Khalid, jadi Khalid bin Walid bin Mughirah. Nah Abu Jahal jenenge Amr bin Hisham. Nah lakopane Abdul Hakam bin sinten? Bin Hisham. Yang mbake Bani Makhzum. Niku ketika dengar Quran, niku komentari Walid ma huwa bikalamil bashar. Tidak mungkin omongan manusia seurut itu. Sehingga Walid ketika disewa para penggede Quraisy untuk mendiskreditkan Quran dan menandingi apa yang dibawa Muhammad berupa Quran, Walid setelah mendengarkan Rasulullah dan dia tetap tidak iman tapi tetap komentar ma huwa bikalamil bashar, bahwa Quran itu tidak mungkin omongan Allah manusia atau karangan manusia. Sampai jadi asbab nuzulnya innahu fakkar wa qaddar faqutila kaifa qaddar summa qutila kaifa qaddar summa nadhar summa nadhar. Kemudian Walid itu berpikir enake ngomentari Quran iku apa ya summa nadhar. Bareng dipikir-pikir enake piye ngomentari Quran nadhar maknane mikir. Summa nadhar bareng dipikir-pikir gak tok summa abasa wabasar. Abasa merenggut serai nak kabeh ngomentari omongane Muhammad repot. Diarani omongane menungso aku luwih pinter ra iso nandingi. Nak tak arani wahyu ordere harus bilang itu ndak wahyu. Ordernya saya harus komentar itu ndak wahyu. Summa nazar summa abasa wabasar. Akhirnya sesuai ordernya summa tawallan apa? Wastakbar terus faqala in hadza illa sikhru yusar. Wa sebenarnya dekne terus tawallan niku mengo wastakbaru sombong. Akhirnya dekne ngomentari in hadza illa sikhru yusar. In hadza illa qaulul bashar. Pertanyaannya seperti ini. Kalau dari awal Quran itu salah menurut tatanan bahasa Arab, tentu mereka menyaingi itu gampang. Nyatanya ndak. Walhasil akhirnya mereka itu sampai nyewa wong sing ahli ngarang sastra. Nasar itu sewa larang-larang jenenge Musailimah. Untuk semacam Musailamah dan macam apa Musailimah. Bareng disewa kan nandingi beberapa ayat iku mau iso sajae bener tapi tanpa kualitas makna. Sajae bener tapi tanpa kualitas nopo makna. Nah dengan Quran kan wadzariyati dzarwa fal hamilati wa wikra fal jariyati isra fal muqassimati wa amra misalnya kan urut itu. Sama-sama roh akhirnya dan ada kualitas makna apa wadzariyati dzarwa fal hamilati satu. Dene ora mau cerita wattokhinati tokhna demi perempuan sing nutu gabah wal khabizati khabza bariku terus gawe roti. Wes bareng ordere nyaingi alam nasrah laka sadrak ndekne ngarang abifta umat bifta wa ma atuka matifta. Wah bener.
Terus ordernya mana kau nyanyi alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi'ashabil fil. Ini kayak karangan al-filu mal-fil wa ma adraka mal-fil lahu khurtumun tawil wa dhailuhu qasir. Jadi kue roh penggandung wedok iku tukang nutu gandum. Bariku terus gawe nopo roti. Kue roh kodok iku apa? Mergo pokoke butuhe iku akhire iku adifta udah matifta. Mergo nyanyi alam nasroh laka sadr. Suwe-suwe wali itu mending ini Abu Jahal barang. Kowe luwih stres di Bang Muhammad. Muhammad stres iku Qur'ane iku jek apik ana maknane iku ora ana maknane. Mulane mangkel Musailimah iku mangkel ambek Abu Jahal mergo diorder tenan-tenan jebule dibalekno. Perkarane dianggap luwih gak nopo gak mutu. Mulane Quran wani nantang kul fa'tu bi asri suwarin mislihi nopo muftaroyat. Sebagian ayat kul fa'tu bi suratim min misli. Nah sak surat ra iso ya 10 wae bi asri suwarin mislihi muftaroyatin. Nah dhewean ra iso ora apa-apa wa tu manis tatatum min dunillah. Nah ra iso dhewean yo ngajak boleh. Mulane kiai kudu kuat kan. Kiai peti santet kok wedi adate nabi ku wani nantang. Mane wong kiai kok disantet wedi ya rumpati napa kiai. Pomene cuk ndonga wedi niku ora pati kiai. Wis biasa mawon nek disantet nak mandi ya mandi, nek ora ya wis anggap ae nak mandi bebasno kok utang nek bar. Oh repot. Kulo riyen anyaran kiai sering dilengno kiai Gus biasane kiai pertama dijajal disantet. Lah terus piye? Kedah maca ngeten-ngeten, moh sini-sini wong. Benono bedane aku gawa Quran be ora dadi aku ora tau ndonga tolak napa santet. Padha-padha pangeran mata ini aduk dukun santai lha apa mateni aku. Nah, sehingga kata Imam Tobari ada beberapa riwayat dari Ibnu Abbas. Kira-kira begini, misalnya tosin atau hamim atau apa saja. Kira-kira begini kalau dalam dialek. Bahwa Quran ini terdiri dari bahasa Arab. Misalnya abatasa atau ABCD. Jadi kalau kita mau memberi penjelasan sama masyarakat atau sama murid, biasanya kan cerita, kalian harus menguasai huruf-huruf ini. Misalnya ABC. ABC itu kata-kata yang mewakili semua jumlah huruf A, B, C, D, E dan sebagainya. Begitu juga kalau kita bilang mau ngajari anak-anak huruf hijaiyah, kita akan bilang kamu sebelum bisa baca Quran harus menguasai abatasa. Misalnya kalau dalam orang Quran, kamu sebelum menguasai tajwid jazariyah atau tajwid apa-apa, kamu harus menguasai babi bubab apa? Babi bubab baban. Sesuai yang ngono-ngono dulu. Ya kira-kira seperti itu gambarannya itu. Jadi satu sandi, 1-2 huruf disebut untuk mewakili sekian majmuk, sekian sekumpulan huruf. Paham sih kalau maksudnya? Jadi seperti itu, tidak mungkin terus sama sekali bebas makna. Tapi tidak ada makna murad, artinya tidak ada makna murad terus tosin itu itu piye, sin piye terus dari dukun hekal ditulis. Lah itu dukun Kang, nampun ngoten niku pun. Paham sih kalau maksudnya? Artinya secara lughat itu so dinalar. Kalau kita mau belajar huruf hijaiyah, kita akan bilang belajar abatasa saja. Kalau belajar tajwid, misalnya kamu harus belajar babi bubab, ati tutat dan sebagainya. Kira-kira seperti itu. Karena Allah Ta'ala itu mengkritik orang kafir karena tidak mau angen-angen maknane Quran. Lagi sing gambaran bagi kita. Lah kalau sampean tanya apa orang kafir bisa paham Quran, Gus? Sangat bisa. Kita punya cerita banyak orang kafir yang masuk Islam karena dibacakan Quran. Sing masyhur itu Umar. Sinten? Umar itu ketemu ning dalan mau membunuh Nabi Muhammad. Ketemu kancane dinyek lha apa mateni Muhammad. Dulurem dhewe saiki katut Muhammad. Diparani. Adik kandung diparani pas sampai Khobab bin Arad beberapa sahabat maca Quran gitu toha ma anzalna alaikal qur'ana ditasbih. Kon baleni Mbak Umar coba itu diulang. Bareng diulang Umar sadar huwa bi kalamil basar ini pasti tidak kalamil basar ini tidak iman deh. Karena paham ma anzalna padahal dia masih kafir.